Kula niku lek ndelok winginane Iran perang karo Israel ki ya Allah. Rudal Iran iki Pak, Masya Allah meluncur ning Israel ki tepat sasaran Pak. Kula ni sampai mikir ya Allah ki anak kula iki kuliah teng Timur Tengah niku tiap hari ki roh terus anak kula. Batin roh. Rudal iki kula mek batin nggih engko anak sing ceblok sitok aku. Wedi kula. Dilalai lho kok kabeh niku rudale niku tepat sasaran. Masya Allah rudale Iran hebat tepat sasaran. Lah ning Indonesia ki lho jenenge bansos iki lho kok kerep ra tepat sasaran lho. Aku ki yo mikir lho ngono kuwi. Masya Allah, mboten enten Pak Camat teng Sutojayan nggih. Bansos tepat sasaran nggih. Ya Allah. Ngapunten Pak Camat, lek dahar dikathah kersane lemu. Oh, hiling. Pak Camat ngaji nggih. Ya Allah. Kula winginane ngaji ning Kediri iki desane niku Rembang Kepuh. Lurahe niki wedok, lurah niku. Tak ceritani Bu Lurah ngaji terus ngaji nggih siap Pak Lukman siap. Tak omongi ngono iso weneng lho kok mulih ki nyangoni to. Nyapa sampean iki aku cerita. Wi lurah atik wedok nyangoni lurah wedok. Lurah lho wedok nyangoni lurah. Wedok. Enek camat lanang ora nyangoni lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini kita hadir di tempat mulia dalam rangka ibadah mulia juga dengan niatan mulia. Mugi-mugi kemuliaan ingkang kita lampahi beto barokah, manfaat, maslahah fiddin wa dunya wal akhirah. Shalawat ugi salam ugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita agar langkah hidup kita tidak salah, agar hidup kita barokah, ben awake dhewe selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Untuk kali yang pertama kawula dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika sekedhik nambahi jangkepi genepi rutinitas panjenengan inggih punika pengaosan Ahad pagi. Kula wau badhe sowan mriki iki acarane jam pira kula kok mboten jelas. Mbah Yason Haji tak WA namung cawang sitok tibane pulsane entek. Anu Pak Camat ngapunten mengke tulung ditumbasaken pulsa. Para hadirin wonten kitab namine Bidayatul Hidayah niku didhawuhne donya niku termasuk sing paling istimewa niku waktu. Karena apa? Waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Hari ini tanggal pinten Bu? Tanggal 20 Juli ya mek hari ini tok. Artinya kita ketemu tanggal 20 Juli 2025 ya mek hari ini tok. Sampai kiamat awake dipethuk tanggal 20 Juli 2020 ya mek hari ini tok. Mula Imam Ghazali dawuh karena waktu itu mahal. Imam Ghazali dawuh waktu itu yang paling istimewa itu diisi dengan 4 hal. 1 diisi karo ngaji. Jadi ngaji itu menempati ranking pertama dawuh Imam Ghazali untuk mengisi waktu itu. Jadi waktu niku sing paling mulia paling agung niku diisi dengan ngaji. Lho kok ngoten nggih mergo ngaji niku pondasi amal. Kualitas ibadah kula karo panjenengan punya nilai atau tidak niku tergantung karo ngaji niku lho. Mula Imam Ghazali dawuh ngaji niku pohon, amal itu buah. Ora eneng buah tanpa pohon mboten enten. Endak enek buah mesti enek pohone. Kok enek buah tanpa pohon dijamin iki mesti buah-buahan. Maksudnya duduk buah tenan. Kok enek ngamal, ora enek ngilmune, niki mesti ngamal-ngamalan. Kok enek apel, kok ora enek wite, kuwi mesti sing ngatos apel-apelan iki. Niku lek dige bendok kirik, pah jan melayu tenan kirikin.
Jadi awake dhewe punya amal berkualitas niku tergantung ilmune. Salat kok ora ngilmoni ya ndak ada nilainya. Bahkan Syekh Iksan wonten kitab Manahijul Imdad dawuh al jahilu bil ibadah la tasihu ibadatuhu. Ndi nek manusa nglakoni ibadah tapi gak ngerti tata cara ibadah niku la tasihu, gak sah dawuh Syekh Iksan. Enek wong salat kok gak ngerti tata carane salat, ngapunten, cara Mbah Iksan Jampes niku mboten sah. Jadi awake dhewe iki lek salat ya kudu ngerti syarat rukune salat. Rukune salat iki niat. Mari niat iki maca takbiratul ihram. Mari maca takbiratul ihram iki ngadeg. Mari ngadeg iki maca Fatihah. Itu minimal secara global kita tahu. Carane maca kayak apa? Fatihah niku syaraté tahaqqul qiraah, kudu betul-betul dibaca. Kok enek wong salat kok mbatin nih lho. Jadi Fatihah kudu diwaca, Bu. Lah maca iku ada gerakan bibir. Maca ki minimal awake dhewe krungu. Enek wong salat kok pas maca Fatihah meneng karo dolanan weteng ini. Wis jelas tidak beres ki Fatihah. Dadi minimal jenengan krungu bismillah. Niki minimal krungu. Oleh maca Fatihah kudu urut. Sing pertama bismillahirrahmanirrahim, terakhir waladhdallin, kudu urut. Kok plenco-plenco ora dadi rasa. Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim alhamdulillahi rabbil alamin. Ora dadi. Lek ngonekne Fatihah ya kudu bener, makharijul huruf, sifatul huruf kudu bener. Shad ya diwaca shad, dot ya diwaca dot. Kok enek lho ngimami ghiril mighdu, apa enek to ghiril mighdu ki? Ghiril mighdubi alaihim waladdallin. Ngono ki biasane duduk musala NU, duduk masjid NU sing ngono kuwi. Nggih napa nggih? Lho niki jenenge ngilmu. Fatihah ora oleh diwaca terjemah, harus pakai bahasa Arab. Bar Fatihah ki sunate maca amin, bar Fatihah ki sunate maca surat ki diwaca nang rakaat pertama sulai karo rakaat kedua. Niki jenenge ngilmu. Mula kula setuju terus awake dhewe kudu terus dan terus ngaji. Karena misi kita ning donya ki mek sitok ibadah. Lah ibadah ki kudu ngilmoni. Mboten dadi lek ora enek ngilmune. Wong kadang sepele niki wong di ngilmu karo ora niki beda, Pak. Ayo bener bareng-bareng. Sing bener nawaitu samaghadin an adai fardhi sahri Ramadan. Apa Ramadani? Ya ora tek gendah iki. Nawaitu samaghadin an adai fardhi sahri Ramadan. Apa Ramadani? Blok ini kok ndak muni kok ndak dong ya niki ngene. Niku sing sering ditulis di pinggir jalan iki Ramadan. Nah, padahal sing bener Ramadhani. Karena mudhaf niku lek dadi isim ghairu musharif ditengeri karo kasrah. Dan iki perlu ngaji. Mula ngaji niku penting karena ngaji itu meningkatkan kualitas amal ibadah kula karo panjenengan. Ya Allah disoting sakmene kae masyaallah. Mbok ki apa? Awas golek potong-potong terus keliru, awas lho iku. Lha niki ngilmu. Saiki geger perkara son horeg. Dadi omongi mek mentelenge. Kene omong tenanan kok. Lho Kanjeng Nabi ki dawuh ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabiqul akhirah. Ning donya ki manuta karo ulama. Ulama itu yang punya kualitas keilmuan. Ngono lho. Dadi lek wis diputusne haram ya wis nderek ae to. Pancen sing mutusne ulama sesuai kapasitase. Anapun jenengan iso nglakoni apa ora kan soal lain to. Nggih napa nggih? Lho, lek sondorek diputusne haram ya wis nderek haram ae. Lho soal jenengan melu apa ora kan soal lain. Sing penting ulama wis dawuhne lek iki nutup aurat iki wajib. Lah soal jenengan iso nutup apa ora kan soal lain to.
Lho nggih. Wonten hukum kirna loro, enek sing dilakoni, enek sing enggak dilakoni. Lho lek engko kiai sing mesti dihujat, ya sabar pancen Kanjeng Nabi ki ya sering dihujat. Kanjeng Nabi kondor Isra Mi'raj. Ya dilaporne, diomongi umate aku tas Isra Mi'raj, disampaikan. Umat ya pecah. Enek sing percaya, enek sing ora percaya, sing asale iman karo Kanjeng Nabi malah ndak iman. Akhirnya Kanjeng Nabi dihujat, Kanjeng Nabi jenengan kok tas mibur kok Sidratul Muntaha. Jajal sikil jenengan ngadeg ngangkat setunggal diangkat karo Kanjeng Nabi. Ayo sing setunggal diangkat neh, ya ora mungkin to tiba to Kanjeng Nabi. Lho ngono ae tiba kok munggah lho sampean. Ya dihujat Kanjeng Nabi. Lho surat Yasin iki mudhun kan mergo nyapa? Kanjeng Nabi susah karena apa? Kanjeng Nabi menyampaikan kebenaran. Ternyata umat juga ada yang pro, ada yang kontra. Jadi ya sing kayak kula ngene iki ning YouTube melu ngene iki, wah sing komentare akeh, enek sing muni kakean cangkem. Ya tak jarne pancen ya sing ngono kuwi. Jadi ya wis tenang ae jenengan, ngoten lho. Sing wis pokok nderek pancen dawuh Kanjeng Nabi awake dhewe kon melu wong masjid wis jenenge Nahdlatul Ulama. Masjid iki Nahdlatul Ulama jenenge. Nahdlatul Ulama. Iku ana sing ning dhuwur iki grup apa iki ning dhuwur. Lah niki lho pentinge ilmu. Pokok sing penting jenengan ngaji. Agar kualitas ibadah kita itu ada nilainya. Sing nomor loro apa to hikmah wong duwe ilmu? Siji kualitas ibadahnya itu biar punya nilai. Sing nomor loronya apa kudu ngaji ben diwedi karo Allah. Ternyata miturut dawuh Allah sing wedi karo Allah iki tibane mek wong duwe ilmu. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Dawuh Allah sing wedi karo Allah ki mek wong sing duwe ilmu, ulama. Awake dhewe iki kudu terus ngaji agar muncul rasa takut kepada Allah. Wong lek ora ngaji wis angel kon wedi karo Allah. Mula sampai Imam Syafi'i dawuh man la yuhibbul ilma fala khairalah. Wong ki lek ora seneng ngaji, angel kon dadi apik. Angel. Mula ayo sregep. Lho Kanjeng Nabi kan dawuh ta mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah manusa ki lek arep dadi apik. Wong niki gak enek tandane apa? Seneng ngaji. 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 Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim niku nemu buah. Akhirnya dimaem, Pak. Nemu buah akhirnya dimaem. Entuk separuh ki sadar, lho iki buah sapa? Iki ana apel tak pangan, padahal aku gak endi buah apel. Lho iki berarti sing tak pangan iki haram mergo aku rung izin karo sing duwe. Digoleki. Lho kok enek kebun apel teng mriku. Teng mriku enten piantun. Pak, ngapunten, apel jenengan sing separuh pun kula maem. Niki sing sepalih jenengan halal nih, engko sing sepalih kula wangsul nih. Kula wedi kalih Allah, Kanjeng Nabi dawuh, siapapun di antara kula karo panjenengan kok mangan barang haram, subhanallah tidak layak untuk masuk surga. Wedi Sabit bin Ibrahim, akhirnya njaluk halale. Lho kok sing ning kebon iki muni, Pak, niki sanes gadan kula teng mriki manjing, kula teng mriki nyambut damel. Lah sing gadah sinten? Tebih daleme. Jenengan nek tindak mriko 7 dina perjalanane. Tiang pundi? Tiang Banyuwangi. Jaluk alamat, Pak, pengen dihalali apel separuh sing pun dimaem. Budal nang Banyuwangi. Akhirnya saya petunjuk alamat ketemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Napa leres panjenengan ingkang kagungan kebun apel dhateng Lodaya? Nggih. Anu Pak, niki kula pun maem sing sepalih. Jenengan halali Pak nggih. Niki sing sepalih kula wangsul malih teng panjenengan. Sing diapel kaget kok enek manusa kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan iki mesti wong tenan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya tenan
Ya Allah, kok enek manusa istimewa koyok ngene iki, kok enek wong lodaya koyok ngene iki. Mas, tak halal nih. Ning syarate sitok aku gelem ngalalne iki. Napa Pak? Kula manut jenengan, sampean kudu gelem ngerabi anakku. Lah sampean gak gelem ngerabi anakku, ora bakal tak halal nih. Nggih, mboten napa-napa, sing penting jenengan halal nih. Mas, aja mboten napa. Anakku ki bisu, Mas. Anakku ki wutuh, anakku ki budek. Anakku ki stroke, Mas. Ya Allah, stroke. Lang kok lek ya piye iki? Nek kok nyetruk piye iki? Akhire krana pengen dihalali. Nggih, mboten napa-napa. Rene Mas. Akhire angkah tukah qabil tu nikahaha. Kai kamari bojomu. Diparani kalau Sabit bin Ibrahim. Krana Sabit bin Ibrahim niki wong santri, arep ketemu bojone, diomongi bojone bisu, panggah uluk salam. Assalamualaikum. Lah kok tekan jero kamar ki jawab, "Waalaikumsalam." Lho. Yerene minyo. Nek nyomong. Yerene minyo. Akhirnya tangannya ditong nih. Lho kok disalami karo sing wedok. Lho. Yerene nyetrung. Nek nyot nyalaman. Akhirnya melebet. Subhanallah, tibane bocahe wayu, wajahe resik, kulite resik. Sabit bin Ibrahim matur, "Dek, dawe abahmu sampean ki jerene wuta." Dek jawab, "Mas, abah ki seneng gawe kalimah kinayah. Wuta maknane wuta sangka kemaksiatan. Mripatku ki urung tahu tak gawe nyawang maksiat. Wuta dari kemaksiatan. Mripatku ki senengane mek tak genyawang bapak ibu, tak genyawang Ka'bah, tak genyawang Quran. Lesanku bisu, maknane bisu kok kemaksiatan. Aku ki selawase urip, Mas, urung tahu ngrasani tangga dulur kanca. Apa meneh ngrasani Pak Lukman, urung tahu. Urung tahu aku ngrasani Pak Lukman. Mek aku ki kerep batin masjid Lodaya ki kok ya ngundang Pak Lukman kok ya lagi iki. Ngene iki sok omben diundang neh iso apa ora ya. Loge. Sikilku ki Mas, kupingku ki Mas. Budek ki maknane budek saka kemaksiatan. Tak ge ngrungokne Quran, tak ge ngrungokne zikir, tak ge ngrungokne tembunge bapak ibu. Sikilku ki maknane setruk kok kemaksiatan. Sikilku ki tiap hari mek nuju masjid untuk berjamaah, untuk bersilaturahim. Sikilku tak nekani pengajian Ahad pagi. Urung tahu sikilku ki Mas pisan nek melu joget karnaval urung tahu. Urung tahu melu karnaval joget urung tahu. Ini enek yang melu karnaval enek. Ning Sutojayan yo enek karnaval nyuket. Mboten enten nggih. Alhamdulillah. Insyaallah saiki. Nak enek. Ning Kecamatan Sutojayan nak enek. Ning Bacem yo mboten enten iki. Karnaval nyuket nak enek. Saiki iki masyaallah wau dalu teng ploso nggen kula. Ngen kula wau dalu, jan mening. Ho. Aku ora ndelok. Aku lemah bengi ngaji ning Kediri wangsul jam 2:30. Aku gak tau ndelok mek nginceng. Nek nginceng kan dosane cilik lah mripat sitok ngene. Akhirnya Sabit bin Ibrahim nikah kali perempuan salihah. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari seorang bapak dan seorang ibu yang takut dengan dosa. Kayak ngoten niku lho yu. Goleki sampe kok Banyuwangi. Ngono kok enek wong Sutojayan rewang ngenti tiwak bareng ngene. Wong teko apa ora? Lungguh mburi.
Sing mburi batin cangkemmu ngomong apa kae? Lho nggih Pak, masyaallah, wong ki lek duwe ilmu wedi karo Allah. Saestu. Ada seorang ulama namanya Ibrahim bin Adham. Niku teng Madinah, agak teng Madinah. Niku teng Masjidil Haram, badhe tindak dateng Masjidil Aqsa. Tuku kurma sebagai bekal persiapan perjalanan. Akhirnya kurma ditimbang, mari ditimbang, enten kurma sitok niki ceblok. Menurut Ibrahim bin Adham iki wis ketimbang, akhirnya dimaem. Mari maem kurma sitok, kurma sing ditimbang dibungkus, tindak datang Masjidil Aqsa. Berhari-hari. Akhirnya dugi Masjidil Aqsa, langsung mlebet salat sunnah tahiyatul masjid, wiritan, keturun. Mimpi ketemu malaikat loro mudhun ke langit. Ibrahim bin Adham dirasani karo malaikat loro. Iki lho Kat, enek wong istimewa. Iki jenenge Ibrahim bin Adham. Iki waliyun min auliyaillah. Iki lek ndonga cespleng. Ning sayang minggu-minggu iki dhek duwe kesalahan. Apa malaikat? Enek kurma sitok urung ketimbang, lah kok dipangan. Tangi Ibrahim bin Adham menangis. Ya Allah, tibane lek kutuku kurma nang Mekah winginane sing sitok rong ketimbang, balik malih Pak teng Mekah. Kurma sitok iki. Balik malih Pak, bakule ganti. Loh, Mas, aku winginane seminggu yang lalu, 15 hari yang lalu, aku tuku kurma nang kene bakule sepuh. Kok sampean saiki? Nggih nika Bapak. Bapak ampun sedo nembe 7 dinane. Mas, aku winginane mangan kurma sitok. Urung katut ketimbang sing ngedoli bapak sampean. Sampean ahli waris ya Mas. Sampean halal nih ya sitok sing wis tak pangan urung ketimbang. Walah nggih mek sitok ae. Kula halal nih. Tapi ngapunten Pak, dulur kula niki 11. Kula halal duka sing 10, halal apa ora. Goleki karo Ibrahim bin Adham sitok-sitok. Wong 10 digoleki. Lho kok enek lho wong Sutajayan ngarit kok isine suket campur semangka bareng kuwi. Heh. Ngarit kok isine wonge teko apa ra iki? Kubuke polos apa kembangan? Lek polos tekku ngawur kowe iki. Jadi ulama-ulama mbiyen orang-orang dulu itu hebat karena apa? Takut dengan Allah. Nyapa kok takut dengan Allah? Duwe ilmu. Mula penting ngaji. Ngaji itu akan memunculkan khasyah, rasa takut kepada Allah. Ada seseorang namanya Pak Mubarak, tukang nunggoni kebun anggur. Pak Mubarak, sampean tunggoni kebun anggurku. Nggih, juragan. Bertahun-tahun. Akhirnya juragan iki mara. Pak Mubarak, tolong aku pekno anggur sitok sing legi. Dipundhut nih mboten legi. Ora legi kecut iki. Pundhut nih mboten legi malih. Sampai 3 kali mboten legi, majikane muni, Pak Mubarak, sampean niki ngerti apa ora karo anggur sing legi mboten? Loh. Lah sampean pirang-pirang tahun nunggoni kebun iki, apa rong tahu sampean mangan anggur nang kebun iki? Dereng nate juragan. Lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. Jenengan kula ngengken nunggoni. Mboten ngengken maem. Ya Allah, akhirnya Pak Mubarak nikah. Duwe putra hebat, ulama besar di zamannya, jenenge Abdullah bin Mubarak. Itu lahir dari orang tua yang hebat, orang tua yang takut kepada Allah. Bu, ngaji nggih. Ben wedi karo Allah. Lek wis ngene kan roh to. Lek rewang sing hati-hati aja amen bekem iwak. Rewang kok dilak-diluk mulih hati-hati, sok dituntut nang akhirat. Bahkan Kanjeng Nabi nate cerita, Nabi Isa itu nabi sing iso nguripi wong mati. Bahkan Nabi Isa itu iso komunikasi karo wong sing wis mati. Suatu hari Nabi Isa niku liwat kuburan, noleh ning kuburan enten wong disiksa, Pak. Langsung ditakoni karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta?" Wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa nang alam kubur? Kula niki disiksa awit kula ninggal sampai hari ini belum selesai. Apa salahmu? Kula niki nalikane urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula sing golek kayu niki kula pikul nih, golek kayu ning alas, kula pikul nih, kula beto wangsul kula diongkosi. Niku pendamelan kula. Suatu hari tangga kula ngengken kula,
ngeterne kayu teng desa sebelah, kayune kula pikul. Lah kok desane waduh. Ning tengah dalan kula luwe, akhire golek sego iwak. Mari mangan sego iwak, teng tuku kula ki enek selilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten enten. Akhirnya kula mencolot metu, moklek kayune tangga kula mak klik sak tusuk gigi, bar niku kula buang. Kula mboten izin mek gara-gara ngentit kayu sak tusuk gigi, urusan kula teng alam kubur 11 tahun dereng beres. Sak tusuk gigi lho yu. Sak tusuk gigi. Ngono kok golek ramban ra tembung bareng. Golek mbok gawe tusuk gigi dadi piro? Estu Pak Camat, pejabat gilek gelem ngaji, takut dengan Allah. Nyapa to pejabat akeh sing korupsi, gak sregep ngaji. Lho tenan, Pak. Saya itu setuju Pak Prabowo ki pejabat digonang Magelang, digonang Kawah Tidar, dikai pakaian tentara, dikon mlayu rono, menteri, bupati, gubernur, wali kota digorono. Saya setuju Pak Prabowo. Tapi lek mek ngono kuwi tok, lek menteri ora kon undang Gus Bahak. Ora kok undang nih Pak Said Akil Sirot kon ngaji, sulit untuk menjadi pejabat yang baik. Mula tak suwun Pak Camat sing sregep rawuh. Lu tenan. Heeh nyampe nak nyang. Lu sak tusuk gigi lho Pak Camat, ya Allah. Ki saiki pejabat tido kendel. Kula niku lek ndelok winginane Iran perang karo Israel ki ya Allah. Rudal Iran iki Pak, Masya Allah, meluncur ning Israel ki tepat sasaran Pak. Kula ni sampai mikir ya Allah ki anak kula iki kuliah teng Timur Tengah niku tiap hari ki roh terus anak kula. Batin roh. Rudal iki kula mek batin nggih ku anak sing ceblok sitok aku. Wedi kula. Dilalai lho kok kabeh niku rudale niku tepat sasaran. Masya Allah, rudal Iran hebat tepat sasaran. Lah ning Indonesia ki lho jenenge bansos iki kok kerep ra tepat sasaran lho. Aku ki yo mikir lho ngono kuwi. Masyaallah, mboten enten Pak Camat teng Sutojayan nggih. Bansos tepat sasaran nggih. Ya Allah. Ngapunten Pak Camat, lek dahar dikathah kersane lemu. Oh, hiling. Pak Camat ngaji nggih. Ya Allah. Kula winginane ngaji ning Kediri iki desane niku Rembang Kepuh. Lurah ini ki wedok, lurah niku. Tak ceritani Bu Lurah ngaji terus ngaji, nggih siap Pak Lukman siap. Tak omongi ngono iso weneng lho kok mulih ki nyangoni to. Nyapa sampean iki aku cerita. Wi lurah atik wedok nyangoni, lurah wedok. Lurah lho wedok nyangoni, lurah. Wedok. Enek camat lanang ora nyangoni. Mosok kalah karo lurah wedok. Coba camat batin amoh dina iki aku mau. Ngerti ngono lek sing ngaji Pak Lukman ndak nyang aku. Wes ayo ngaji. Mula ngaji itu istimewa. Satu, ngaji niku menjadikan ibadah kita berkualitas. Yang kedua, ngaji itu menjadikan kita takut kepada Allah. Sing nomor 3, wong nek sregep ngaji akan muncul perasaan lilo terhadap takdir Allah. Mergo diomongi, karo kiai diomongi la yaqdillahu lahu qadaan illa kana khairallah. Apa sing diparingi Allah teng kula karo panjenengan, itu mesti yang terbaik dawuh Kanjeng Nabi. Wong lek sregep ngaji, alah, tibakne apa sing dipilihne Allah mesti yang lek wis sampean muncul ngono kuwi, pengertian lek sing diwujudne Allah mesti yang terbaik. Niki lho ning dodo sampean kuwi enek perasaan apa? Lilo. Urip niku tibakne paling dhuwur derajate niku lilo. Wah, wong lek wis di perasaan lilo, wis mentok Pak urip sampean. Nandur pari, gak panen, lilo. Bakul cilok amen numplek kae lilo. Wis wong lek surupe lilo jan wis jan mening. Petuk Pak Camat gak disangoni lilo. Wah, enak. Enak. Wis enak. Dadi wis urip ki lilo. Bar pengajian ning masjid NU gak dijak sarapan lilo. Niku lek gak lilo wah wis jan amoh ning awake. Loh, urip ki tenan Bu, sampeyan iki lek wis urip ki lilo karo pilihane Allah,
gak enek urip gak tenang. Lah piye wong wis lila kok. Puncak dari kehidupan itu adalah rela terhadap takdir Allah. Loh tenan, duwe bojo cetil lila. Lah piye wong kok lilani ya cetil, ora kok lilani ya percuma sampean wis tau lila. Enek to wong lanang cetil karo bojo senengan iki nggih puisi. Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan golek enek to wong lanang model ngono kuwi. Wonge ya teko. Nggih kacamata apa ora wonge? Bikinane aku muni ngono sing nggih kacamata cowopoti kabeh. Lho nggih, urip iki lek wis lila mentok, Pak. Lesan kita seringkali berbicara tidak baik itu karena apa? Enggak lila karo takdir Allah. Duwe tangga cetil, gak lila. Mau ngrasani terus. Duwe tangga tukang maido, gak lila. Urip iki lek wis lila entek wis mentok. Lila mentok wis. Jenengan duwe anak, Pak, karo jenengan kok lila ae. Sampean mesti seneng. Le, dalem ya, anu lho Le, iki bodo iki awakmu ora tak tukokne klambi. Sing tak tukokne mase. Alah nggih ya, mboten napa-napa. Kula mbun sah tumbasne mase sing tumbasne. Ku agemane mase sing mboten sedeng kula damele. Lho. Sampeyan di anak kok ngoten seneng, Bu. Le, dalem Bu, iki bodo iki sing tak tukokne montor mase. Sampeyan gak tak tukokne. Alah nggih, mase mawon ditumbasne kula mboten napa-napa. Mengke lek mase mboten damel kula tak ngampil. La ilaha illallah. Anak kok koyo ngene to? Le, dalem Bu, ora wayahe bayar SPP nggih. Iki Bu rong duwe dhuwit lho Le, piye? Empun mboten napa-napa Bu, mengke tak matur wali kelas kula aturne lek Ibu dereng saged bayar, bayare mengke ngenteni panen tebu. Mengke lek wali kelas takon kapan panene niki nembe nandur. Mengke tak matur. Sama nek di anak sembarang sing sampean putusne lilo, sampean seneng. Tapi lek sampean duwe anak gampang protes, gak seneng sampean. Le, iki lebaran sing tak tukoni klambi masih. Lah, masih nah. Masih nah. Dadi wong tuwek dadi ibu kok ora adil. Piyoh. Kuwi jan mentolo ngidoni cangkeme lek ngono. Lho Allah ya ngoten, Pak. Allah ki seneng lek awake dhewe lilo karo sing ditakdir Allah. Diparingi loro lila. Loh, kok lilani ya loro, ora kok lilani ya lila. Ora lila tidak bisa merubah takdir. Lila wae. Mergo lek sampean loro kok lila, sampean isine mek pahala. Tapi lek gak lila, wis loro cik dosa. Karena apa? Kita akan menghadapi fase kehidupan yang amat sangat berat, jenenge mati, Pak. Wis. Loh, lah awake dhewe diparingi mati lila, Allah nampa awake dhewe ya. Loh, awake dhewe bakal mati yu. Belajar lila ket saiki. Ben golek nyawane dipundhut karo Allah ya lila. Kanjeng Nabi ki dawuh ngeten, Pak. Bat dalem Kanjeng Nabi, Allah ki seneng karo hambane sing seneng ketemu Allah. Allah ki gak seneng karo hambane sing gak seneng ketemu Allah. Sahabat mular. Nyapa padha nangis lah kula kalih mati niku mboten lila lho. Kula wedi kalih mati. Lek kula mboten lila Allah kan mboten lila nampa kula Kanjeng Nabi. Wis, mulai saiki rasa wedi karo mati. Lila. Mulai awak mati lila Allah nampa awakmu ya lila. Lho saestu, Pak. Mula jenengan tak belajari ngapunten pokok wani sampean. Sampeyan iki lek duwe tangga lara nemen, wis layur jabaruhu, wis ndak ada kemungkinan untuk sembuh. Tapi wonge cik iso ngomong, cik paham, sampe ngomongi. Kang, ora usah ngarep-ngarep waras. Loh, pokok wani lho. Mergo nyapa? Sampeyan ora bakal waras. Lho wis kena penyakit ngapunten. Wis gagal ginjal umpamane, Pak. Ngapunten wis cuci darah awake nyolot entek. Dipeseni ngene, yo ora usah ngarep-ngarep waras. Penyakitmu ora bakal waras. Yu mulai saiki lila karo apa sing diparingi Allah. Sampeyan diparingi lara lila karo bojomu lila, karo anakmu lila.
Lek awakmu lilo yu Allah ya lilo karo awakmu. Wani ora ngomong ngono. Yo aja ngarep-ngarep waras langsung jegekan. Cangkemmu ngomong apa kowe? Lho nggih karena apa? Rela niku penting. Lah sampean iso rela terhadap takdir Allah niku awake dhewe sregep ngaji. Nabi Musa niku duwe umat niku ngibadah 500 tahun ini mboten nate maksiat, Pak. 500 tahun. Matur dhateng Nabi Musa jenengan kan celak kalih Allah. Jenengan tangletne kula benjing manggen teng swarga pundi. Saking pedene ngibadah 500 tahun gak tau maksiat. Akhirnya Nabi Musa matur, Gusti, umat kula niki enten sing ibadah 500 tahun mboten nate maksiat. Nyuwun pirsa benjing teng akhirat manggen teng swarga pundi. Allah langsung dawuh, Musa, omong ana umatmu. Besok nang akhirat tak encep ning neraka. Kaget Nabi Musa. Loh, 500 tahun ibadah iya, omong ngono tak encep ning neraka. Mandap Nabi Isa. Pripun Nabi Musa? Umatnya Nabi Musa. Anu Kang, nasibmu amoh. Tiba nesuk sampean dilebokne neraka. Lho kok malah guyu to? Wong sing ibadah 500 tahun dilebokne neraka niku guyu. Lho kok guyu kowe? Lho nggih, lek pancen Allah lila kula mlebet neraka, kula ya lila. Lho pancen kula ngibadah mboten golek swarga, mboten golek neraka, kula ngibadah mek golek lilane Allah. Kok ternyata Allah lila kula mlebu neraka. Kula siap mlebu neraka. Cobi. Enek tau ujian sing berat selain dimasukkan ke neraka, Pak. Tapi wong niki lila. Anu Nabi Musa, kula lila dilebetne neraka, ning kula punya satu permintaan. Apa? Kula benjing lek dilebetaken teng neraka kula lila, tapi kula nyuwun Allah kan gedhekne awak kula. Awak kula ikan gedhekne, mengke lek wis gedhi, awak kula iso menutupi pintu di neraka sehingga wong Sutajayan gak enek sing mlebu neraka. Masya Allah. Kula sing mlebu neraka mboten napa-napa, kula lila takdiri Allah. Lek pancen Allah ngridani nglilani, kula nyuwun awak kula kon gedhekne. Ben iso nutupi pintu di neraka, akhire sing mlebu neraka mek kula tok. Akhire matur dhateng Allah, "Piye Musa? Lila Gusti." Wonge tak lebokke neraka lila. Nggih Gusti. Namung nyuwun awake kan gedhekne. Ben iso nutup pintu di neraka ben orang lain gak mlebu neraka. Allah tersenyum. Musa dalem muduna nek. Omong ngono, tak lebokne swarga. Loh, pripun to Gusti? Lah wonge lila karo aku kok. Mosok aku lila karo wong? Aku wonge lila, aku lila. Mosok aku lila karo hambaku terus tak lebokne neraka ndak, tak lebokne swarga. Iki lho. Mula urip iki sing penting. Nomor loro, urip iki sing penting bermanfaat pada orang lain, Pak. Cerita ini menggambarkan betapa agungnya tahlilan, Pak. Betapa agungnya yasinan. Karena yasinan tahlilan itu usaha kula karo panjenengan agar orang lain tidak masuk neraka. Kok enek uang lodaya difidai, fidak sughra, fidak kubra. Niku untuk apa? Untuk menutup pintu neraka ben wong kuwi ora dilebokne neraka. Mula yasinan tahlilan itu istimewa. Karena apa? Karena panjenengan berusaha untuk orang lain agar tidak masuk neraka. Tahlilan iku ora ndongakne wong ben mlebu swarga to. Lho koyo ngene kok jek enek sing ngecam tahlilan bid'ah. Mula yasinan tahlilan terus. Karena apa? Itu usaha kula karo panjenengan agar orang yang sudah meninggal itu tidak masuk neraka. Iso gara-gara awake dhewe terus membantu orang lain, mendoakan orang lain. Iso krana awake dhewe terus tahlilan, terus yasinan, terus fidaan menjadikan kula karo panjenengan juga tidak dimasukkan neraka karena hidup kula karo panjenengan mengusahakan orang lain agar tidak masuk neraka. Tahlilan Bu nggih. Enek wong ki lho berusaha awake iso nutupi neraka ben wong liya ora mlebu neraka malah dilebokne swarga. Awake dhewe lek tahlilan kan berusaha tangga dulur kanca kan ben gak mlebu neraka to. Kuwi insyaallah awake dhewe dilebokne swarga. Ngono lho. Tahlilan Bu nggih. Tahlilan.
Lho niki hikmah ngilmu. Lila nggih Bu. Lila karo pilihane Gusti Allah. Kula yo belajar Bu. Iki engko mulih gak disangoni lila. Iya nek ora lila mumet aku. Oh. Penak urip lek wis lila wis mentok. Wis mulai hari ini lila Bu nggih. Karo sing jenengan dengar, karo sing jenengan lihat, lila lah. Golek lila awake dhewe wis piye lek wis lila. Efeknya luar biasa. Lila manggene ning ati, lila. Mergo nyapa? Apa sing dipilihne Allah mesti yang lho, sampean duwe tangga kenyih. Penting kuwi. Aku tak takon, sampean duwe tangga loman karo cetil senengan ndi? Bareng. Jenengan duwe tangga cetil karo loman senengan loman mergo sampean cetil. Lah iya tekan mergo iki do cetil to iki, senengane duwe tangga. Ketok lek cetil awakmu. Lho, lek cara Kanjeng Nabi tangga loman karo cetil, niku apian cetil, Pak. Lila karo tanggamu sing cetil. Sampeyan iki lek duwe tangga loman, sampeyan iki lek sedekah ngene tanggamu sing loman, siji, sampeyan oleh ganjaran. Nomor loro, sampeyan iki lek sedekah ngene tanggamu sing loman, dijoli. Mergo tanggamu loman kok. Nggih napa nggih? Tapi lek tangga sampean cetil, sampean iki lek sedekah ngene tanggamu cetil, niku ganjaran. Entuk pahala. Sing nomor loro gak dijoli. Nggih napa nggih? Tangga iki lek cetil lek diteri lek ra ngijoli to. Lah wis. Lek sampean lila karo tanggamu cetil, gak dijoli tak duduhi. Engko mesti dijoli Allah. Lho, lek sing ngijoli Allah luwih akeh apa luwih titik? Allah kok titipi jagung sitok lho. Kok seleh lemah. Dadine dijoli ratusan jagung. Ora trimo jagung tok ditambahi janggel. Ora trimo janggel ditambahi tebon. Ditambahi kelopot. Kaya ngono kuwi Allah lek ngijoli. Ditambahi rambut. Ditambahi rambut kaya ngono iki lho. Sampeyan iki lek sedekah ngene tanggamu sing cetil, engko dijoli Allah. Lek sing dijoli Allah mesti luweh sampeyan becek ngene tanggamu loman gula 5 kilo, golek sampeyan mantu genten dijoli 5. Lek sing dijoli tangga sing loman titik. Tapi lek sing dijoli Allah mesti luweh tangga kula winginane iki lho panen entuk sak ton, Pak. Tak takoni, winihe pira kuwi, Kang? Winihe mek 5 kilo, Kang Lukman. La ilaha illallah. 5 kilo ki Allah lek ngijoli sak ton. Wis, seneng duwe tangga cetil apa loman? Sampeyan iki lek loman diijoli. Lek ngijoli mesti tolong bar pengajian buku catatan becek bongen. Kuwi mergo mbok cateti lak mergo arep-arep dijoli ta. Lek sing ngijoli tanggamu titik. Lho tenan kula ngaji gak butuh disangoni kene, lek nyangoni titik. Aku lek ora disangoni sing nyangoni Gusti. Lek nyangoni Gusti Allah mesti akeh. Pak Camat pira to sampeyan nek nyangoni aku? Ora aku ora arep-arep paling ya titik. Bu. Deh, sampeyan iki tenan kudu ngerti hikmah. Mula duwe tangga cetil ki alhamdulillah. Lho, engko lek sampean sedekah gak Lho, Sayyidah Aisyah niku lek sedekah ngongkon khodami santrine, "Nduk, iki terno ngene kono. Sampeyan aja pisan-pisan kuwi omong kok aku." Lho enten apa Bu Nyai? Kuwi engko lek omong kok aku, wonge mesti kijoli. Aku moh. Aja kok omongno, anu enten tiyang nyodakohi jenengan niki wau. Lho lek engko tak mbok omongne kok gene Sayyidah Aisyah, wonge mesti bales. Ate lek dibales wonge kuwi mek titik, Nduk. Aja kok omongne tenan iki lho Sayyidah Aisyah. Lek becek ora tau dicatet.
Mergo njaluk dijoli Gusti. Siji, waktu itu yang paling istimewa diisi kangge Ya Allah wis jam 7. Urang pinten? Oh. Nah, sampai jam 7 nggih. Mboten biasanya jam 7 nggih. Jam pinten Mas Yai? Dalem? Oh, tekone telat. Ya Allah. Piye? Terus Pak Camat. Pantun tanggung jawab napa mboten? Sing nomor loro, waktu yang istimewa siji digawe ngaji, yang kedua digawe ibadah. Ada faktornya apa to manusa kok ana loro, enek sing ibadah, enek sing ora. Enek sing gelem salat, enek sing ra gelem. Manusa iki ternyata mek loro niki. Nyapa to manusa kok enek sing sregep ibadah, gelem ibadah, enek sing ora ibadah. Ada beberapa faktor sing marakne awake dhewe gelem ibadah. Satu apa? Dawe Kanjeng Nabi kafa bil mauti wa'iza. Cukup kangge awakmu kabeh eling mati. Kuwi cukup kangge pitutur. Sing marakne awake dhewe gelem ibadah ki salah satunya kelingan mati. Mati niku mesti lho. Sugih mati, melarat ya mati, pejabat mati, rakyat ya mati, wong terhormat mati, wong terjahat ya mati, kiai mati, santri ya kabeh wong bakal mati, Pak. Ora eneng wong ora mati. Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden. Kabeh wong wedi karo Pak Harto. Dadi presiden 32 tahun. Nalikane loro Pak Harto niki teng rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Dikawal karo 30 dokter terbaik di Indonesia. Malaikat maut mlebu. Sitoke ndake sing ngeruh mati Pak Harto. Lho Pak Harto lo mati apa meneh kami tuwa. Lho tenan. Sopo gak mati? Wong paling sehat sa Indonesia mati. Sopo? Menteri Kesehatan. Lho wong paling sehat sa Indonesia jenenge Endang Rahayu Sedianingsih. Menteri Kesehatan di era Pak SBY. Arep turu ngomong nih kesehatan, tangi turu ngomong nih kesehatan, sampai turu ngimpi nyuntik, mati. Tonggo kula ki duwe apotek ki winginane mati ya. Duwe apotek ki mati. Duwe apotek ki mati. Padahal obatnya ki nyanding, mati. Duwe apotek lo mati. Sampai enek wong iki dijenengi gesang, Pak. Enek wong jenenge gesang karepe ben ora mati, ben gesang mati. Lho nggih. Lah ingat mati itu memunculkan semangat untuk beribadah. Nasyatah bil ibadah. Wong kira ingat mati akan takjilu taubah, akan segera bertaubat. Piye carane awake dhewe ben eling mati? Sering tak atur nih. Waktu itu sebetulnya kan mek telu to. Waktu niku jane kan mek telu to Bu nggih. Mau saiki kesuwen sesuk. Sapa yang mau? Mau saiki engko. Waktu ki jane mek telu niku lho, Pak. Hari ini 1447 Hijriah 2025. Ribuan tahun waktu itu jane lek diringkes mek telu. Mau saiki engko. Lah waktu telu niku tibane awake dhewe karo Allah dikai hak nggunakne mek sitok. Kapan? Saiki tok. Engko rong kepara apa? Tok. Sapa sing wani jaman petuk wektu engko? Urip ki mek saiki tok. Dulur kula kalau winginane Jumat yang kemarin, bukan Jumat wingi, yang kemarin sekitar 15 hari. Isuk niki sehat, Pak. Jam 11 siram mergo arep budal Jumatan. Ajeng sirami mundut anduk. Lah kok keplorot, Pak. Lungguh, Pak. Langsung mboten sadar digonang rumah sakit. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam 11 lho ora petuk Jumatan. Sapa sing wani jamin petuk wektu engko? Urip ki mek saiki tok. Kula duwe tangga Ramadan 2 tahun yang lalu sehat, Pak. Panen nyekeri gabah, mimpi gabah, nglumpukne gabah. Maghrib buka, barisak taraweh jam 4 dalu, jam 4 enjing sahur.
Mari sahur jam 4:15 pinarak teng kursi. Mergo nyapa ngenteni musala andinge azan. Kulino jamaah nang musala sandinge. Terus putrane nalikane pinarak teng kursi iki kaya wong glegeken glegek tiba ditangekne innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam 4:15 gak petuk waktu subuh. Musala andinge azan, barazan pujian. Lek pujian melung-melung Pak nyapa ngenteni wong niki wau. Mergo ning musala iki sing jamaah mek loro, imame karo wong iki mau tok. Akhirnya dibungok, bro, wonge mati. Jam 4:15 gak petuk waktu subuh. Kula duwe kanca nembe takziah teng Jogja. Masuk kota Jogja maghrib. Akhirnya golek masjid jamaah maghrib, mari jamaah. Tengene jamaah ibu-ibu padha nangis, ada seorang ibu sujud mboten tangi, ditangekne innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Takbir gak petuk salam. Allahu akbar. Urung sampai salam dicabut nyawani. Takbir lo gak petuk salam. Takbir lo gak petuk salam. Takbir lo gak petuk. Nate mireng teng masjid Mbah Yai almarhum Dr. Kiai Haji Muhammad Najib Siraman. Enten tiyang salat riyaya teko masjid, salat sunnah tahiyatul masjid. Entuk sak rakaat tiba ditangekne innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tanggal 1 Syawal gak iso badan. Sampeyan harus mengimani lek urip ki mek saiki tok engko rong kepara apa? Engko rong kepara apa? Urip ki mek saiki tok engko ki iso awake dhewe mati. Kathah wong metu ka omah klamben dhewe, lediluk klambine sing nyepotne kancane. Akeh wong budal ka omah kuplukan gawe dhewe, lah kok lediluk kupluke sing nyepot kan. Wis, krana urip ki mek saiki tok, engko kepara petuk ada 3 hal yang jenengan kerjakan. Siji, urip ning donya ora usah mikir engko. Mergo engko rong kepara apa? Engko rong kepara apa? Sing penting wis pikirane ben enteng. Ora usah mikir engko rong kepara petuk lho, sing penting saiki. Sampeyan ndek bojo garap sawah omongno ngene, "Yah, ora usah mikir engko." Wong ora usah mikir engko panen apa ora, wong jek engko. Sing penting saiki sawahmu penono sing apik. Nduk, ora usah mikir engko lulus apa ora lek sekolah. Ora usah kok pikir wong jek engko ae. Yo lek engko petuk, sing penting saiki sregepo sinau. Uripe wong Sutajayan karo wong Selapura ki lelah mergo senengane ki mikir engko ki lho, Pak. Iki senengane mikir engko jenenge mantu kurang setahun kok pikir saiki ki lho. Akhire utek iki isine beras, brambang, bawang, gula, mie, sing rewang pira, sing ditonjok pi, undangane walimah pi, engko gawe teropeso, gawe dekoreso. Jadi setahun ini mlaku ngene kabotan pikiran. Sampeyan ora usah mikir engko, sing penting senengane mikir engko kuwi awake dhewe. Iki ditanono kok enek wong ngaji rung mari kok mulih. Kuwi mergo wong seneng mikir engko kuwi. Wis mikir engko sarapane apa bapak. Lha engko kok dipikir saiki, sing penting saiki ngaji. Ben enteng pikirane awake dhewe. Awake dhewe iki lelah mergo nyapa? Senengane mikir engko. Jenenge mikule iki lho setahun kas. Lha kok dipikul saiki? Lara napa mboten awake? Lara. Wong arep nampa giliran yasinan kurang sak wulan iki. Ben dina aku wis rapat karo sing lanang. Ya. Napa? Yasinane sok Jumat ngarep ngene yujah. Mari kono ngene yujem, mari kono ngene yukam. Terus sok ben ning kene lho ya, kurang sak wulan ning kene. Digaekno apa ya? Halah gawekno soto lha wis. Apa? Soto. Ora gelem wong Sutajayane ndak ketek ayu. Lah apa tedek sego tahu? Sego tahu ndak dadi ya. Apa meneh lawe kerupuk. Wis sak wulan wis boy wong. Lah apa tedek apa pecel? Pecel. Sak wulan wis rapat. Lho kok semer Pak Lukman, bojoku ki ya ngono kuwi. Arep nampa arisan sak wulan wis bingung. Tak omongi soto ora masuk, tak omongi sego pecel gak masuk, sego tahu ndak masuk. Akhirnya tak putus nih Dik, lek nampa giliran yasinan, wis kayak ono prasmanan naik. Wis cep lek wis kayak prasmanan.
Kiai kok. Mosok kiai gak prasmanan ra pantes. Artinya apa? Hidup kita itu lelah karena senengane mikir ora usah engko ki yo engko sing penting iki mari ngene sampean bareng ngaji wis mikir sing didepi iki lho. Oh, bapake cacah senengane iki tak masakne iki bocah-bocah. Ya wis, engko beduk-beduk ya jamaah. Wis, bar jamaah apa sing diadepi tok lho sing dipikir, Pak. Ben tidak lelah. Kok pamer mboten? Pengajian kula iki sampai November, pendak dalu mboten berhenti, Kak. Awit Sawal. Lho kula iki lek buka kalender mumet. Mula ora tau tak buka. Lho nggih, kula iki gak mikir engko bengi ngaji ning ndi sing tak sampekne apa, blas. Sesuk ning ndi gak tak pikir, mumet. Sing tak pikir engko ngaji ning Lodaya ning Masjid NU. Ya wis kuwi, bismillahirrahmanirrahim budal. Wis. Iki engko ngaji ning ndi? Ning Kolomayan. Ora tak pikir urung teko Kolomayan kok. Engko bengi ngaji ning Pagelaran Malang. Ya engko bengi lek ku mikir ora saiki ben utekku enteng. Genah ora? Ora usah mikir engko sing penting. Nyapa Pak Kanjeng Nabi iki kok sehat? Kanjeng Nabi iki mboten nate gerah. Kanjeng Nabi gerah nalikane ajeng sedo. Ternyata kula teliti, Kanjeng Nabi niki ternyata senengane mikir saiki gak tau mikir. Jeng Nabi niki Bu, lek tindak kondur teko pengajian. Sing dijujuki pawon. Kok sego karo jangan isik, Jeng Nabi mboten sare. Kabeh disedekahne karo Kanjeng Nabi. Lagi telas Jeng Nabi lagi mapan sare. Sahabat matur, "Lho Jeng Nabi kok ditelasne to kabeh? Lah sesuk piye? Ha sesuk kok dipikir saiki. Sing penting saiki ora usah mikir sesuk. Sesuk ya sesuk." Lho, kok ngoten Jeng Nabi? Wong paling getun iki bat. Nalikane duwe barang wayahe disedekahne gak disedekahne terus kepancal mati. Akhirnya terus nangin laula akhardani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Gusti jenengan uripi malih. Jenengan uripi malih kula kepengin sedekah. Aku gak kepengin ngono kuwi bat. Dadi aku ki ora tau mikir sesuk. Mula Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tau jenenge ngejangan. Mergo saajon mesti mula tetengere wong wedok cetil siji tukang ngenget. Dan mboten diinget mambu aja kok enget sedekahno tanggane. Kadang blendrang terong seminggu ngat. Akhire irung kaya aspal. Mbok wis ireng lah kok muni, "Sapa ya gelem blendrang ngerti tanggane lek seminggu ra kere." Bu, tetengere wong cetil siji tukang ngenget. Nomor loro duwe kulkas. Kanjeng Nabi ki nyapa to kok ora ndek kulkas. Kanjeng Nabi ki gak tau mikir sesuk. Sing penting Kanjeng Nabi lek duwe kacang rong unting sak unting dijangan, sak unting sedekahane sahabat bat arep kacang wer. Duwe timun loro, siji diterancam siji tawane sahabat bat arep timun wer. Duwe kangkung loro rong unting, sak unting dioseng-oseng, sak unting disedekahane sahabat bat arep kangkung wer. Enek wong Sutajayan sing war. Duwe kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting lebokne digawe iso timun ini jero kulkas seminggu kok nyetet wong kademen. Mula Kanjeng Nabi ki ra tau ora duwe kulkas, mergo Kanjeng Nabi gak tau mikir sing penting. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge pengumuman ibu-ibu jenengan nek pengen niru Kanjeng Nabi tenan tulung bar pengajian kulkasmu dolen. Ya nek sing batin, lha Bapak Lukman ra ndek kulkas, ngapunten Bu kula kiai. Lek ndek kulkas ora pantes ketok cetile. Sumpah kula mboten duwe kulkas, sing duwe bojo kula. Ya aja ngelokne aku, ngelokno bojoku. Tetapi sing numbasne jenengan ora, wonge tuku dhewe. Aku mek ngeterne tok. Lah tapi sing nyukani dhuwit ora, njukuk dhuwitku dhewe. Oh, ora usah mikir engko sing penting. Wes, kuwi tenan kok ben enteng pikirane. Bu, wis ora usah mikir sok anak iso dadi polisi, iso dadi tentara apa ora, iso dadi pegawai negeri apa ora. Ora usah kok pikir, sing penting saiki anake di sekolahne, sing penting saiki anake di pondok.
Wes sing terakhir nomor loro. Wis jam 7:04. Sing nomor loro, urip ning donya aja maksiat. Mergo urip ki mek saiki tok. Engko samare bar maksiat terus aja tenan nglakoni maksiat. Mergo nyapa? Urip ki mek saiki tok. Gak ngerti awake dhewe apa engko mati, Bu. Tulung leren rasan leren. Kuatire pas rasan terus kik. Akhirnya mati dalam keadaan rasan. Apik apa elek? Elek. Lho wong nek sadar mek urip saiki tok engko rong kepara petuk. Iso engko awake dhewe mati. Lah kok rasan-rasan to? Aja rasan-rasan. Tenan aja rasan-rasan. Kuatir pas rasan-rasan terus kik. Tak peseni sing rawuh mriki aja pisan-pisan metu ka omah. Buka aurat, aja. Nutup aurat ini wajib napa sunah? Wajib. Lek salat tahajud ini wajib apa sunah? Sunah. Lek ngono nutup aurat karo salat tahajud apian nutup. Salat niku wajib napa sunah? Salat 5 wektu niku wajib napa sunah? Wajib. Lek enek wong pas salat terus mati niku apik napa elek? Sahaye mergo pas nglakoni kewajiban. Lek enek wong lodaya metu ka omah kok nutup aurat terus sedo ning dalan. Niku lek cara kula insyaallah husnul khotimah. Mergo nyapa? Mati pas netepi kewajiban ya kuwi nutup. Aja pisan-pisan metu ka omah gak nutup aurat. Kuwatir iku ning dalan enek apa-apa terus kik. Lek bojomu takon sing ngaji sapa, Bu? Mau Pak Lukman. Apa judule? Tenan sadar. Gak wani wong urip mek saiki tok kok sembrono iki lho. Aja sampe wong Sutojaya nek sing gak salat. Kuwatire ninggale salat terus. Ninggale salate apik apa elek? Elek. Lu mati kok pas ninggale salat berarti mati. Elek. Lho tenan, Pak. Aja sampe ngapunten kok selingkuh aja. Aja. Kuwatir engko pas selingkuh terus. Lah, sampean kan pirsa to, Blitar Timur niku kan kathah hotele ta. Blitar Timur lho, Kecamatan Silorjo niku lho Pak Camat. Kan kathah penginapan. Dulu Silorjo. Sakniki Silorjo dalemi. Boro, Pak. Boro. Niku kan sing bagian kan kuwatah penginapan teng mriku. Padahal gak enek objek wisata. Padahal teko kutha Blitar iki ya waduh, kok akeh hotel iki ning kono hotel apa iki lho. Tibane tak takokne lha niku hotel Yauu kok. Alah. Hotel Yauu. Lah winginane niku teng Jalan Kembar Pak Camat, kanan jalan niku kan hotel niku. Kok semer Pak Lukman kerep liwat. Mudarani kerep mampir. Enek wong Malang ngapunten, nggawa wong wedok duduk pasangan yang sah. Masing-masing sudah punya pasangan yang sah. Sing lanang ya duwe bojo, sing wedok ya duwe bojo. Nauzubillah, mlebu kamar hotel. Akhirnya baju dilepas, akhirnya zina. Lah kok sing lanang lagi kek, lah kok langsung kek. Lah kok mati di dalam keadaan zina toh. Ya Allah. Sing hati-hati aja nglakoni maksiat. Masya Allah, kula ni anu yi, Kangson. Awake dhewe kan ya manusa biasa ta. Wa khuliqal insanu dha'ifa, manusa kan gak sempurna to. Kadang roh wong ngono kuwi nyopengin. Roh wong wedok ayu nah niyo ya, nah niyo. Kek ngono kan ya mending kuwi. Tapi kula wedi lek bar kek terus. Wes tenan sing rawuh aja maksiat. Mergo urip mek saiki tok engko ora kepara apa. Sing rawuh mriki pengumuman, tulung aja satru karo tangga dulur kanca. Aja. Aja. Kok enek lho wong mati satru, apik apa elek? Kok enek wong pirang-pirang tahun gak tegur sapa kok wani. Padahal urip ki lho mek saiki tok. Lek enek wong mati satru, apik napa elek? Elek. Mula kanjeng Nabi dawuh ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah.
Ndi nek wong Selopura wong Sutojayan kok gak takon karo tangga dulur kanca, kok mati salah satunya, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga, selalu ketemu di neraka. Lek nek wong mati kok dalam keadaan satru, kuwi mati elek. Mula wong satru iki badai ditolak. Lah nyapa sapa wong satru karo wong liya, genten disatru Allah. Urip kok disatru Allah, salatmu percuma, ngajimu percuma, zakatmu percuma, hajimu percuma, mergo disatru Gusti. Wes iki sing satru bar pengajian ndang ngakor. Kuwatir engko pas satru terus. Wes lek ning desa jenengan enek karnaval joget aja melu. Kuwatir engko pas joget terus lagi terus. Wes tenan, wes urip iki mek saiki tok. Siji ora usah mikir engko, sing penting sing nomor loro aja nglakoni maksi. Terakhir, sampean harus yakin lek keluar rumah suami panjenengan itu rela. Aja pisan-pisan metu ke omah bojo gelo, aja. Sampe nek ndek konflik, aja metu dhisik. Selesaikan konflik di dalam rumah. Khawatir iku pas metu ke omah mati. Kayak mati dalam keadaan konflik karo sing lanang, apik apa elek? Sama nek tukaran karo bojo manusiawi, tapi aja metu ke omah lek urung selesai masalahnya. Mula wong wedok iki diperintah di Kanjeng Nabi lek metu ke omah kongkon pamit. Lek sampean pamit berarti bojone lila. Lek bojone lila, Allah melu lila. Kok enek wong mati Allah lila, insyaallah mlebu swarga. Mergo dililani Gusti. Mula sampean kudu pamit, sampe nek konflik selesaikan dulu. Ojo sampai mati kok gelo karo pasangane. Lah ya mati elek to. Mula kula niku kula tradisikan arep budal ngaji, niku pamit ben bojo kula lila. Kula ya lila. Dik arep ngaji nang Sutojayan nggih, ngatos-ngatos. Salaman, padha lilane bar kula terus cipika-cipiki. Lah nyak wong monyong dhewe kok. Lha sampean kudu ngono, metu ke omah niku pamit. Aja gak pamit, kuwatir engko ning jaba omah enek apa? Ya kuwi jenenge niki pun pamit pengajian. Kudu pamit. Nah, sae malah bareng. Aja kaya wong daerah tanan, gak tau pamit. Gelem pamit lek ninggal memean tok. Mosok ninggal memean pamit ya, mendung aku tak ngaji sik. Awas lek kudanan tak tunjuk ndasmu lho ya. Lho kok tekan dalan kick dalam keadaan ngancam sing lanang. Pun sing nomor 3 apa ya Allah wis meh jam 8. Dadi urip ki mek saiki tok engko ora kepara petuk. Siji ora usah mikir engko, sing penting. Nomor 2 aja nglakoni maksi. Mergo urip mek saiki tok engko ora kepara apa. Sing nomor 3 mboten saged kula sampekne. Iki apik sing nomor 3. Apik sing nomor 3 timbang nomor 1 2. Lah tapi wis awan kok. Jane maneman gak diterusne. Piye diterusne? Wis awan iki lho. Apik sing nomor 3 iki. Lah tapi wis awan nek apa ngene ae mumpung Pak Camat rawuh. Sok ben ngundang neh ngene ya. Apik sing nomor 3 iki. Maneman lho. Sepakat nggih sok ben ngundang neh ya. Mireng Pak Camat. Siap iki lho, Mas. Woi, si nomor 3. Apik. Apik nomor 3. Napa? Saiki ki wektune wis entek. Dadi sing tak pikir ki ya saiki, ngono lho. Ora mikir sing saiki ki lho wektune entek, ngono lho. Aku ki lek ngaji nek sing bantah ki seneng. Berarti sampeyan ya ngrungokne. Tapi ki wektune saiki Mulai sok undang neh ngono. Saiki sing penting saiki wektune wis Lho ki aku ki kulino sarapan 7:30. Lho lek punjul lara wetengku. Lara Mbah Jelani. Dadi sarapane kulino 7:30 ngono lho. Iki wis 7:30 iki. Bu. Loh ya Allah. Ranyangoni. Pak Camat kok kalah karo Mbah Jelani.
Alhamdulillah. Lah nggih Mbah Dukun kok kondang niki nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ngapunten lho Pak Camat. Lho pancen nyatani disangoni yo. Ngapunten, mugi-mugi Mbah Jelani Pak Camat panjang umur nggih. Kula lek 7:30 enggak sarapan watuk terusan. Mugi kula iki gak wani Bu, ngombene gak wani. Mergo kula niki lek ngaji ngombe mesti gak ketang sitok mesti ana sing muni seger. Dadi aku wis gak wani. Mesti ana sing muni, "Hah, seger." Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih solihah. Mugi-mugi sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah.